Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana, Mbak aku, Mbak Chandra. Omaku Kaliwungu Tempe, Lumajang, Jawa Timur, Indonesia. Ketemu mana, Mbak aku? Aku ate ngajari kon-kon iki, cing gak nganggur, cing gak mbokep ae. Cing gak genje saya, cing gak 420-an ae, cing bermanfaat uripmu. Aku kate ngajari carane ngedit foto nganggo Photoshop. Sadurunge ngedit, awakmu kudu ndek laptop. Kudu bayar listrik sih. Terus kudu download lap apa? Aplikasi Photoshop akeh di Google download to. Golek sing trial ae. Apa ke pelajaran kan? Trial biasanya 30D. 30 dewa artinya 30 hari. Berhubung aku wis duwe ndak usah download, aku yang ndak connect wifi iki. Wow, kan. Ayo wis. Kayak biasae dibuka aplikasi ini dengan berbaca basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Klik kiri dua kali. Satu, dua. Oh, ndak metu. Satu, dua. Oh, cepet keduan. Nah, iku. Nekku Photoshop CS papat. Kan download to podo ae kok kabeh Photoshop iku. Awale awake dhewe ngedit objek, golek objek sik di file terus open. Wah, ayo ayo. Iya, iku nek tilak enek arek-arek nek koncoku ngedit. Terus golek objek opo? Nah, misalnya iki. Aku ati ngedit koncoku. Ojo sebut merek ya, kebo. Padli tak dikek tengah kene gawe koleksi potong rambut di tonggoku engko tak print tak kek no wongi cek seneng cek rame iku ne apa sini iku cukurane tonggoku di Kaliwungu kono ayo dewe golek fotone kebo se iki rotok soroy koyo anu golek fotone kebo. Oh iki ana fotone kebo ya iki ya iya lucu arek lemu kayak marmut. Aku tapi ngesir sing iki. Lah. Durunge fotone kebo dilebokno kene. Ayo dhewe ngedit iki sik. Cek tak zoome. Zoomen sik. Cupuken objeke sing ate dilebokno nang foto iku. Iki ana jenenge ndak muter. Iki quick selection tool iki lho milih sing iki ojo magic lek magic koyo tisu ae iki yo waduh kegeden iki lek nyilikno gede-gede semburat nggo lah yo cukup seret di select ngene tahanan klik e enak nganggo mouse tapi sembarang wis apa jare kon. Lek kon kebiasaan gawe trackpad yo, gak popo. Nah, iki ini seret. Kok ndak kesel lah rek selfie ya. Bubu, foto zaman kapan nih, boy? Pipimu kena on. Ayo. Wis ngerasa mari kabeh. Iki dorong iki. Wes, mari kabeh. Lok ngeceken. Klik kanan, free transform, kliken. Tahanan klik ditahan, cret, jebol, cepretet. Wes. Cret. Nah, oh cilik dadi ne, deken balik nang nere ne, cret. Rungokno cuk aku omong iki, cek sia-sia iki di rotate. Tahanan mousemu lek nganggo mouse aku nganggo mouse iki ditarikan lek kepingin hasilnya tetep mbek shift tekanan di keypadmu ngono shift keyboardmu kok keypad enggak kan. Oh ajaib banget itu di kebun gila tuh. Nah, lek kepingin anu
iki diputi nasi trot medos. Nah dikliken si singate objekmu gede nah oh kan di blur enak. Oh kan, api asli putih kayak panu. Nggak no aku ngomong iki. Kon iso cedak nganggur. Mangan turu. Nanti keblek apa kan? Iya, api ya. Terus layar iki klikkan balik nemenai iki. Nah, set. Oh, cek lebih meyakinkan jika naik naik. Iki diputih no kabe. Tapi kita editan lah ini. Oh, boys. Ini kebal pak no. Oh wow, kena bos. Keliru aku cek tadi bos. Dikosok si ay. Aku gak gaya layar anyar ya. Kosok si ay. Ini sak layar ambil foto nih iki mas kebo iki. Gaya layar anyar. Ini kebo iki. Dilese ganggu pemandangan klikkan yang layar anyar mau serat oh HP anjing awal mau brand-brand gemeter ora terumangan. Ono roti ya jauh ya terus layar hiji objek kebo mau klikkan mana pokoknya gini ini soal nah kan duh ini mau cek kebo dan bayar di zoom C diakino. Woi iku. Wah, pira ini kebo ngadeng dhewe. Koso iki ganggu. Koso gambar penghapus keluar ndak ada. Oke, nah, sesuai kebutuhan. Terus apa? Ini sing dikeut rambutnya ngene, Tro. Pes. Di jumpat mana? Kan tapi bersinar nih kayak gitu nih kebo ya jadi di save save as pilih folder di formatnya JPG kepin transparan kayak PNG PNG gitu atau api tapi sing sering support JPEG ku collection